Aku pupung gelem karo sampean ta, Mas. Wah iya. Iya. Aku rarang kepan. Aku yang ngono kuwi lho, Mas. Sing ora iso lane sampean dong greget-greget sira. Hi, ngono kuwi lho. Sing ora iso lane. Tenang kuwi. Kowe aja ngilani wong. Kok gilane piye ta? Wong kandhane kok. Ngene lho. Ngene lho. Aku kawinen, Mas. Yo. Pitik apa? Aku njaluk dikawin kok, Mas. Iya, aku tidak akan ingkar janji. Itu namanya jantan. Bagaikan Apa? apa ngono. Bagaikan apa lho, Mas? Bayangno dhewe. Aku ora iso misah awakmu. Terus Kenapa, terang. Mas? Wis besok tetep gembel kok iki. Temen ora iso bisa karo aku. Ora iso. Berarti kowe cinta tenan karo aku. Iya. Mas bahagia. Mas, tenan tenan bisa. Tenan. Terus aku sok meneng tenan lho. Iya, Mas. Iya. Aduh, aku. Tenang. Mas, aja ngono ta, Mas. Kenapa? Aku sentuk. Enak toh? Enak. Engko mlotot ya. Lah piye lho, Mas? Piye? Aku pokoknya njaluk tak kawin lho, Mas. Rong jerotane wis Ngono. memuaskan. Lah iya mulane kuwi. Aku mulane ora iso pisah karo sampean, Mas. Tenan Heeh. diseseni Bumi langit lintang karo rembulan. Ya, muga-muga seseni arwah Arjo Jegek. apa ta kuwi? Arjo Jegek iki arep kene. Iya, Awakmu ora iso pisah karo aku. Mas. Tapi tak wae keterangan. Iya apa, Mas? Selama aku hubungan sama kamu, aku gurung tahu ngomong nang wong tuaku. Lah terus piye to? Aku tak ngomongnya wong tuaku. Lah terus Aku duwe bapak, duwe ibu. bapak ibu ngono lho. Wonge merongos. Bapak, ibu. Ya mulane kuwi lah terus nek sampean ngomong terus aku kapan le mrono. Semoga aku sama kamu itu direstui. Ngono lho ya. Kanku ngene, misale akad lagi, rembug dadi, perencanaan. Senin. Ya ta? Senin awake dhewe dadi manten. Selasa, Rebo, Kamis awake dhewe berbulan madu. Aku karo sampean bulan madu ya. Iya. Kira-kira sampean kok ngejak bulan madu ning ndi, Mas? Nek aku bulan madu piye nek nyang Pacitan? Lah apa bulan madu kok ning Pacitan iku? Nang Mas? laut. Lah apa ning laut iku ya ora. Bulan madu itu kan ya ning luar negeri kono lho, Mas. Wah iya. Heeh. Jret, tak jane luar. Ning endi? Nek Madura. Lah Madura wis bolak-balik ning Madura aku. Nang luar negeri sing anu kuwi apa kuwi ibu kotane Tokyo kuwi lho, Mas. Tokyo. Tokyo apa? Tokyo. Oh iya ya. Tokyo kono. Rene kuwi mbiyen asline wong kene, asline jenenge Tokyo. Iya. Iya ya. Lah mulane kuwi aku jalan mrono. Nah, kuwi awake dhewe ning Gang Loro ning Kecamatan Tukina. Apa Tukina iku? Tokyo. Aku kok tak tukokke apa nek aku dadi bojomu aku tak tukokke apa? Mas kawinmu apa, Mas? Wis ora mas kawinan yang Ayo nganggo, Mas, nganggo. Aku tukokno omah, Mas. wis tak tukokno omah jangkrik. Mau kan jangkrik. Omah sing tinggone kuwi lho, Mas. Terus aku ditukokke sak isine. Iya, Ono TV, ono kulkas. Iya, terus ono VCD, terus enek macem-macem kuwi lho, Mas. VCD? Mesin jahit. Heeh, tukokno kalung, tukokno gelang, ali-ali,
lempeng. Omahku iku duwe mesin. Terus Kowe ora aku butuh nang ndi ora usah lunga ke omah. lah terus Dunane reng lunga ke omahe. Piye? Cocok ora? ya kok omah kaya mesin ya ora to. Ya wis. Ya ora pokoke aku tak tukoke sak isine ngono. Tak turuti. Tak turuti wong ayu. Nanging Apa? aku tak ngomong wong tuaku kekarone. Lho ning aku ya butuh ketemu karo wong tuamu. Aku Senin merono ya, Mas. Apa? Aku Senin merono ya, Mas. Kowe Iya, Mas, aku Senin merono ya, Mas. kowe iki mbok dadi karo aku anakmu ya kemeriyek ngono. Lah iki polahe kaya ngene mongko. Rahasia aku iki nek kena kaya ngene iki. Lah ya mulane aku ora iso pisah karo aku golek kono-kono ora enek sing kaya sampeyan. Ora enek, nek enek. Ora enek. Wis ngene ya. Awakmu mulia dhisik. Kamu pulang dulu. Nanti aku tak pulang juga ngomong ambek ebesku. Wis ki sapa? Bapak. Oh, bapak to. Ya pokoke aku kok Senin merono aku tekon ya apa kedadiane. Terus keputusane wong tuamu piye? Iya, Aku iya. kan kudu ngerti to, Mas. Ya to. Ya ora, Mas. Panjen yo tenaga siap pakai dadi Nyapa? ngene. Ya ora apa-apa to karo calon bojone. Aku mulai sik ya, Mas. Heeh. Aku Senin, aku kok budal merono ya. Iya. Aku sayangan sik to. Kaya cak enom-enom iki lho dikecup. Ngono kae lho. Emak nek ngono kan dikecup kening, kadang-kadang terus kene lho lambe. Man. Pertama wis petok tak kecup kok panumu nglontok. Ora lho, lah ya wis saiki cium jauh wae. Apa? Cium jauh. Ya wis. Ngono. Ngono kae lho. Wah, nek ngono. Mas. Nyapa? Lali bar ngejak anake genggong. Mas. Mulai sik ya. Iya ya. Sayang. Hai. Ya. Hai. Ya, ya, Mas. Wah, lan. Cara banyune munclak-munclak. Biyen lakune muni. Tok. Bareng bengi tak dului. Wo, ngempet kodhok bocah iki. Ngantek aku hubung aku mleset karo iki. Aku tetep mulih nyang Jati Srana.